monggo. Jaringan riyene. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab ngarep tok Mbak. Lah niku sing sebelah. Kan jawab kok. Kiri. Sepindah malih nggih. Nggih. Kopok. Enggak boleh gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing gak jawab salamku apa baik? Berarti ya dublek. Gak boleh gitu. Nang piye? Nggih langsung kemawon nggih. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa. Ugi mboten supe matur sembah nuwun rawuhipun para sedaya tamu undangan Bapak kalian Ibu. Ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Ibu pemirsa Ludruk Budi Wijaya dalu menika ingkang rawuh. Ugi mboten supe ning ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube yang di depan Mas Dion MKD channel. Terima kasih. Napa niki sing setunggale kula kirang pirsa nggih matur sembah nuwun sanget. Channel-channel yang di depan juga matur sembah nuwun sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Gundul TV. Ugi Gundul TV yang terbaru ada campur sarinya neng Delewong anti galau. Nggih, ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung, ugi Dawar Merayu, ugi pundi malih ning Watu Gedhe. Watu Gedhe. Segodo Bancang Tari. Saking pundi? Brika Laban sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika amirsani pagelaran ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang ingkang dipun pimpining Mas Didi Purwanto alias Mas Gundul. Nggih, piyantune niku bagus. Bagus putih. Nggih, ramah tamah. Nggih. Tun nggih mboten sombong. Nggih. Ngene. Nggih, Mbak Ika. Audione napa niki? THJ Audio Pro Musik. Kalih lighting nggih. Fortuna Lighting idolae arek Jombang. Nggih, monggo nih langsung kemawon dalam acara Bedayan Sekar Sari masih bersama duo Gak Genah. Ngono yo apik. Ora butuh kae-kae butuhku mong Mbak Mariati wae. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Mbak Ika. Gini, boten suwe sepindah malih ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Saking Mbak Fida, ugi Mas Pompong sugeng rawuh. Ugi saking Aki ya wali Umi Kenti matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balong Mojo sugeng mirsani dalam channel YouTube yang di mirsani ing dalu menika. Nggih langsung kemawon ning dipun aturi ingkang perdana Neng Adis bersama Neng Kiki Amelia.
Inilah dia penampilan Neng Kiki Amelia bersama Neng Adis. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi daruan umur kari senenge wong liya sing duwe. Di belakang Neng Adis saya tampilkan Neng Dias bersama Neng Rani Asmara. Inilah Neng Rani Asmara bersama Neng Dias Tok. Nyanding Nang coba pampiro sengon Lemah akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. di belakang Neng Rani saya tampilkan Sanana Disco dan Neng Marsha. Ojo diganggu duwe kanca Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan iwak baye ing tengah wajan senajan tuwe aku tetep sayang. Mbak Inga, monggo Mbak Inga. Di belakang Neng Marsha akan saya tampilkan bintang tamu yang habis ngeropel di KBS Surabaya. Inilah dia Mami Okta Sudarmanto.
warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedanten nggih. Ngapunten Mami Oktan iki terlambat mergo kecak. Kecakup mergo gak jelas. Ngeropel kok nang KBS, mbok kira aku bedes ngono ta? Lho lah jare ojo seudon dhisik. KBS ku nggone kebun binatang yuk. Ngarepe iku lak yo enek nggon rodok longgar. Kan ono campur sari. Kafe. Oh iya aku Nduk ngarepe kliruku iki mangar kudune kan ngarepe KBS. KBS tok. Ancene aku nang ngarepe KBS, nyanyi nang kafe menghibur bedes. Lho lah yo sama nak sing nduk ngarepe KBS mang sih. Ngarepe KBS. Nggawa umplung. Ngemis. Lancang. Lho, iku mang kok persis sampean sih mek gowo. Iki sing duwe gawe sapa jenenge? Aku ya kurang roh. Acara apa? Acarae pernikahan. Alhamdulillah. Perkawinan. Mek cara Surabaya ngedu manuk. Loh, manuk dara kan cepet-cepetan banter iku didu. Terus. Lancang anjene. Selajengipun yuk. MC ne aku lancang we. Kon kate geser kedudukanku kon. Wis gak dawa-dawa. Salahe telat. Lho lali. Diberakan ning pelantut manis tembang campur sari. Siapa dia? Ning Putri Agung Sudayu dan Ning Yuni Suyanto. Jombang Mbak Inge. Nggih. Ning Menik Wulandari Daning Ika Rempong pong. Oh diganti rompeng. Peng. Inilah Ning Ika Rompeng bersama Ning Menik Wulandari. Vampir ya Orkin Jombang pengusaha sudah hadir katur jenengan sami. ampun Mama Lone terus dong. Di belakang Ning Ika Rempong saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya. Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, Ning Sarotini.
mula suket takilak nyolo moto yen akhiripik apa bodhonge durung mesti aku melo liko aja kok eting kaya bojone. Di belakang Neng Susan saya tampilkan peranan pentingnya Budi Wijaya. Sinten ning? Neng Vikum Sukrisna, Laning Rizky Sukastianto. Kemagentang tak saponane abatan tak lakonane Mula walan kekek kok tak ombeni yen wis marek mulya mula nganti tuwek penota belani aja nganti dipek wong. Di belakang Neng Rizky saya tampilkan seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala saking Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Irma Arifin saking Musian Jombang. Menika bedayan Sekar Banci. Keliru. Kak lemos kene kon Dek kon kak konjoku nggih. kandhane kemaruk anjing. Nggih menika kalau wau bedayan Sekar Tarikan dipun lajengaken keluarga dalam keluarga seni saking Ludruk Budi Wijaya. Lapo Sekar Banci ku? MC ini aku. Lapo? Mundur. Ayo. Ayo. Wong kok. Nah hadirin, usahlah sudah bedayan-bedayan Sekar Sari untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis Campur Sari masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Pro Musik Fortuna Leting Idolain idolain Arek Jombang. Sumonggo Masku. Sejauh tombak dari Budi Wijaya kantor jenengan kami tidak aktif kamu di dalam dalam oplosan ayo mas kamu bangungan kemrene ayo le gerakan DP Iku
Ayo Mas. mergo Goyang. ora ono untunge iya cepet mereno Abangku matur sembah nuwun. Bedo Sembah nuwun Bunda cantik, sehat selalu. sawah gawe kanca Sembah nuwun Abang. akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kewesetan ditumpake ambulan ya wis tekan Ayo Mi. ya wis cukup anggonmu ganteng yo hari Mario yo leren-lereno ojo diterus-terus yo tutupan fotomu tutupan rasamu eman nyawamu ojo terus-terus Ayo wong ayu. regane ora ana gunane Sembah nuwun wong ganteng. tutupan fotomu tutupan rasamu eman nyawamu ojo Ayo. terus-terus regane ora ana gunane Sehat selalu Mbak Ibu. Kembali goyang. Sembah nuwun Abang. Alhamdulillah. Sehat selalu Dak.
Iya. Jamian. Jamian tungaren. Gak bengok-bengok. Yu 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 yu. Sugeng dalu bundaku. Alhamdulillah. Air bunga ini tak mampu mencuci rasa ternoda dosamu di hati, goresan luka yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Dijamin kering. Terima kasih bos. Percuma saja kau datang lagi. Hati terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Lorong kaya ini. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi di dalam apa cintaku ini. Sanggup ku bunuh mati, takkan aku ampuni pengkhianatmu kasih tanpa seizin malaikat menjaga aku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Ladra-ladra. Si Dene ayu-ayu ya mas. Haji, lekati haji pak, kelitik bos. Percuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci.
istri karena tak mampu mencuci. Kok nang kene